wis mbuktekke. Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku menyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi Gawe gagap. nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket aku dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh di oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya.